Uremu nang Widoro Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman Semana Wardi pateni karo Kangsa. Ah ngerti kaya ngono, biyen tak gekke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekeki aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean orang. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wong glelengmu ra mekakat, mbok sadar. Sampeyan iso metong, sampeyan iso mikir. Ngaten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Aku lagi ngalor gitu loh, ketemu deh neng kene, coro-coro. Wah, aku kipate Manduro kok mengcek konyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do ape-ape tenan. Ora. Hai! Ha ha ha. Pate ora nggih tata krama. Tenon ning mase wakan pusana maneka warna merah
laliwaran lir lati siring tadet om om wimbo kekanda mre Ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun nun mangke koko prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Durawati rayi poro ngamarto ngaturaken pasegan ponokrami kunjuk sandap podo paduka kanjeng koko prabu jimat sesemban kulo koko prabu pengayoman kulo ing Durawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkara wayah Bathara jagat nun inggih yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun paduka yayi kadang kula ing Amarta. Asung pasganipun yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manah mboten rangkung. Kepareng kula ngaturaken puja pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka yayi Prabu kadang kula. Yai Prabu ing Amarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Indrawati. Kawula nun inggih yai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke menika. Yai Prabu ing Amarta. Miwah Koko Prabu ing Mandura. Rawuh paduka kula ngaturaken karaharjan tedhak wonten ing praja Ngamarta Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura jagat wasisaning Ubatur wayah Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku Yayi tansah pinanganing kawidadan niring sami kula sawanipun ing Raka ing Mandura tebih saking Rubeda Durga Mendhak Kala Sirna Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raga kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulaya Praja ing Amarta Koko Prabu Mandura kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang raga ing Mandura. Dinten sakmangke menika wonten Praja ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku maturake sembahku katuro, Kresna kakangku. Werku doroi. Yo, aku maturake sembahku katuro. Dimas kadangipun kakang yayi werku doro. Kresna kakangku bi. Yen peranganing para raja, para nerpati. Ingin podo rawuh titik lenggan sak mangke mudune para nayaka punggawa munggah Nyai Prabu Dharma Kusuma ngaturake sembah kelawan pun kakang tak tampa kanthi lega-legawane ngati nanging yen to Dimas Werkudara ingkang ngaturake sembah kelawan pun kakang nuwun sewu yayi paripaksa sembahing siadi ora ndak tampa aja lara atimu lan aja gelo rasamu sebab opo yen pancen aku darbi keluputan keluputan ku opo yen pancen arep ku darbi salah, salahku apa? Paringa dawuh. Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni kanthi lega-legawane ati. Ning tuduhno salahku nggon apa? Luputku nggon ngendi? Werkudara, nggih. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine sira Dimas ora luput tumrapun kakang, nanging ngerti ya. Wong sak jagat iki padha pirsa yen siadiku ora nate nyembah marang sapa wae.
si Adi ora nate basa lawan sapa wae. Malah jagat iku wis dadi paseksen. Ora ana ingkang mbok sembah kejaba Sang Ruci Bathara, ya Sang Ruci Dewa. Yen nganti si Adi dina iki ngaturake sembah kalawan pun Kakang rak jenenge aneh-aneh to Dimas. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing si Adi ana bab ingkang ora prayoga ingkang tumanduk marang pun Kakang. Mula tinimbangane pun Kakang nampa sembahmu mengko gek ana apa-apa sing tak sandang. Paripaksa pun Kakang ora nampa sembahing si Adi. Nanging genepi jejering wong tuwa kelawan taruna. Pengestuning pun Kakang wae tanpa nono. Ora sudi. Lho. Ora sudi piye? Sing jeneng wong tuwa ora nampa sembahi taruna. Wong tuwa ora nampa sembahi anak utawa sing luwih enom. Mengestono nono karo bocah enom ora bakal ndayani. Mula yen to kowe ora nampa sembahi Werkudara, kowe ora usah mengestoni karo Werkudara. Oh ngono ya, pancen adile kudu ngono. Ya to, yen pancen kaya mengono, ora ketang sesak rasaku lan tida-tida. Ngene pun Kakang bakal nampa sembahing si Adi. Sembahmu tak tampa, nadan ora kanthi lega-legawane ati. Pengestuku tanpa nono Werkudara. Wenehna ngono, kapan-kapan tak jupuke. Kusi kok. Pengestu kok kapan-kapan dijupuk iki piye? Ora bosok, ora bakal mambu. Mula perkara tak jupuk ya apik, ora ya ora apa-apa. Wis, wis. Iki mung yen dilengke wae kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Kresna, kula wonten dawuh kok Prabu. Mesthi lho ndak tak mbok percika. Werkudara katrake sembakane lahir batin mesthi ndak tak mbok ubeng-ubengke kanthi nganggo rembugmu. Mula tambanen, ora usah dadak nganggo werna-werna. Mengko ndak malah ora prayoga kedadeane. Werkudara, nggih. Piranganing Pandhawa ingkang banget nabet ana ing penggaling pun Kakang mung sing Dimas Werkudara. Ya. Mulai ento nganti ora gojek karo si Adi, rasane kok kaya gudang Werkudara. Sembahe Werkudara tak tampa kanthi lega-legawane ati pangestuku tanpa nono. Wah, ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno gur melenggah. Ya, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ning Praja Ngamarta. Bule Kakangku. Aku ngatur ku sembah ku katur, boleh kakangku. Wah, boleh kakangku. Aku ngatur ku sembah ku katur, boleh kakangku. Koko Prabu? Eh. Werkudara ngaturakan sembah, wongsal wangsul kok mboten dipun wangsuli, pancen tak jarak. Loh. Dipun jarak kados pundi? Loh, si Adi ngerti dhewe. Yen to asmaning nata mandra kuwi pirang-pirang Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Krasana, Karsana, Balarama, kuwi jenengku kabeh. Nek bule iku sirikaning pun Kakang. Lah kok disebut sanggon-gon iki karepe piye? Monggo dipirsani piye ya akeh semene. Werkudara ngaturke sembah nganggo Baladewa ya ora ya kena, kok nganggo bule. Oh, lah Werkudara. Nggih. Mbok yo aja nyebut bule to, Dimas. Ngerti to yen bule kuwi sirikaning Kaka Prabu. Asmaning Kaka Prabu ki pirang-pirang, Balarama, Baladewa, Waning Pinto, Wasi Jaladara, Anom Krasana kuwi asmaning Kaka Prabu kabeh. Ning aja mbok sebut nganggo bule. Mergo bule kuwi sirikaning Kaka Prabu Mandura. Yen si Adi nyebut bule iki tegese si Adi ngino marang Kaka Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule sabab bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara meneng kok kowe bula bule. Baladewa kakangku, Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule, kaya aja nesu karo aku. Ning kowe lho nesu karo sing gawe urip. Mergo sing wenehi wujud bule kowe kuwi sing gawe urip. Yen kowe ora trima wujudmu bule, tegese kowe ora nampa uripmu. Monggo wong urip ana alam padhang kuwi uripe ora utang, ora njaluk, ora ngemis. Mung sak derma urip diparingi karo sing gawe jagat. Mung mula bungah susah bejo cilaka, sugih miskin. Apa wae sing diparingke karo sing gawe urip tampanen kanthi ikhlas. Kanthi mengkono kowe tumanja nggone nglakoni urip ana alam padhang. Nampa karo kahanane uripmu sing wis diparingke karo sing gawe jagat. Yen kowe ora nampa karo uripmu, tegese kowe ora nampa karo kahananmu. Wah, sajeke urip kowe dadi wong ora bakal ketrima uripmu. Wis. Malah lah mejang sing ora-ora. Tuwa pun Kakang timbane si Adi. Werkudara, nggih. Ndak tampa pangestune pun Kakang tanpa nono. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno kok dilenggah. Yo, kaya wis ora kurang kepenak Werkudara. Kaka Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti Kaka Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa pangestunipun Kakang tanpa nono. Yo, Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripin dayanuna ing kasantosan.
Kakang Prabu Sembah Bakti kula kunjuk. Kakang Prabu Sembah Bakti kula kunjuk. Kembar ndak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanono. Yo kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Ya kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan Kakang Prabu. Kakang Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Upamiya alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka bilih paduka parit parang badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhiang raket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat semban kula. Kinarya tandha buktinipun kadang taruna tumaping kadang werda sarta asung pangabektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakang Prabu jagat wasisaning Ubatara Wayahtur jagat yayi. Nadyan nembe kawya sing pangandikan kemawon bebasan sampun tumplak punjen sinundul puyuh manah kula bombong ingkang tanpa pepindhang. Himbahipun kados dene kejugurkan Wukir Sari kelepaning samudra madu namung semanten kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajaning mekaten menika kala wau mboten sak terpipun merapi kapi sungsungaken dhateng Raka Indrawati. Krana pangraosipun ingkang Raka Indrawati pendhak-pendhak kula suwun dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati. Mongso kula ingkang katetepaken benjang menawi para Pandhawa kadang kula wonten wekdal ingkang mirunggan tumuntun badhe tedhak tetinjo dhateng Mrajeng Ndarawati. Kaicalma jiga kelawan Pekiwu Durgama sangga runggi Ndarawati karengkuwa kados dene Ngamarta Yai Prabu Darma Aji. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening kang salajengipun kepareng Mbah Barana ingkang sejati. Menggah wigatosipun menapa dene paduka kepareng rawuh wonten Mrajeng Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumuntun kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo Kakang Prabu kula kandhi manjing sak lebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta Kakang Prabu Ndarawati yayi wonten timbalan ing adawuh wale-wale menapa ingkang sepisan sawanipun ing Raka Ndarawati menika tetinjo dhateng yuwanane kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap ing ngangka kalih. Malam-malam menapa sawanipun ing Raka Ndarawati menika namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa sabab udakawis sampun tricandra klengane ing dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nandhang pepeteng. Mongko ingkang Raka pikantuk sasmitaning Jawata inggih namung para Pandhawa ingkang suka sabiyantu dhateng boten repotipun ing Raka Ndarawati. Mila yayi. Malam-malam menapa sawanipun ing Raka Ndaraka dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados padhang lalampahan ingkang sinandhang Mrajeng Ndarawati yayi. Hendra ingkang puswitorum kasilring samirana mri Om Sekar Kadu Mabeh raras renaning driya om om om
menggusur aus kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Ngemuti bilih para Pandhawa menika bebasan ngendika sekelimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh bilih badhe nyuwun senjata pitulung dhateng para Pandhawa menapa mboten nami kuwalik Koko Prabu. Yayi, nun sewu wale-wale menapa? Mugi andados ning kawuningan. Bila sampun wonten tigang candra tenggalang gandhika dinten sak mangke menika negari Ndorowati kados nampi welak ing Jawata. Negari Ndorowati nados nampi pagebluk. Kathah para kawula ing nginjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sampun madal saliring usada. Sampun mboten kirang-kirang anggen kula mbudidaya. Ngarawaken para brahmana winasih sewa sugata yang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang rangka nglampahi sare nalite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Jroning nglampahi semedi menika kala wau ingkang rangka nampi sasmitaning Jawata bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temajati jati temah mulya. Menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndorowati yayi. Nggih, yayi. Mboten marep-arep pawisan dhateng aturipun Nyai Kresna menika babar pisan mboten. Namung sanget goten inten wanjinjing. Yayi Prabu Ndorowati sampun kewareng rawuh wonten negaring Mandura Sarwiya Tawang Tawang Waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Kresna sumandhat dhateng negari Mandura. Niatipun pancen nedya nganti dhateng raka ing Mandura minangka dados saksi tama. Badhe aturipun Nyai Prabu Ndorowati ngkunjuk paduka Nyai Prabu Samiyaji. Mboten nama kula badhe ngetingalaken labetanipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng. Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet. Nyai Prabu Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Ateges antawisipun ngamartula Ndorowati menika kali-kali ing atunggal tiganipun ngemor menika Mandura. Mila seru sanget sinambya metang dhateng lelabatanipun Nyai Kresna. Kula matur kersa paduka Nyai Prabu, wonten suka liraning penggalih paduka Nyai Prabu. Kepareng amari ngampil wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Sak mangke menawi badhe dipun aturaken dening Nyai Prabu Ndorowati menika nyatanipun magepokan ing lehen pustaka jamus kelima sada. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Namung semanteno kula badhe tetarosan langkung rumiyin kalian kadang-kadang kula sekawan. Jernyatanipun Pandhawa menika sekawan cacahipun Werkudara. Nggih. Piye Dimas miturut petunganing Siadi? Wah. Yen pancen Werkudara mbok dawuhi munggah gunung njegur segara aku ora bakal wegah. Waton dadi sarana waliyaning praja ing mak Ndorowati aku saguh semanten ugi kula Koko Prabu. Nadyan bebasanipun manjing tumangan kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning projing Ndorowati. Semanten ugi kula Koko Prabu kadawan beto barang ing awrat kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning projing Ndorowati. Semanten ugi kula sagah nglampahi ing tebih kinaros sarana waliyaning projing Ndorowati. Koko Prabu, Koko Prabu ing kemekaten mugiya kepareng ambabaraken Pandhawa kedah menapa tuwin magepokan kalian pustaka jamus miyang jimat kelima sada jumbuh kalian dawuhipun Koko Prabu Mandura. Yayi, pare-pare menapa sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi ingkang raka ing Ndorowati amboyong pusaka ngamarta wujuding pustaka jamus miyang jimat kelima sada badhe kaboyong dhateng negari Ndorowati kasinggihan mekaten wondene bad pigunanipun menapa wonten sabdaning dewa ingkang sampun kula tampi. Negari Ndorowati saged padhang menawi pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat lima sada menika dipun dadosaken tumbal wonten ing praja Ndorowati Yai Prabu Ngamarta. Sigra-sigra yen premono kanca sikra ngrake nawang sesongko ong
Nalindra Bekmarwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurta kura reka kiri kiri Ronanggono magawiyo gelar Tidak madaning pasi kawan agung Nalika semantan samyo midangat sabdani pun oto agung ing Dorowati Datos akan legek tiasing noto yang ngamarto Prabu Darma Kusumo datan mubah, datan musik nganti kaya Pratimo kencono Pratimo tersi golek kencono masu moro cayani nganti kaya golek kencono ngelenggai kanyut pinongga wardu kanyut ujana waganten wardu jana makencong nganggo durung abang idul durung manding dasaring bertolo kasaru geger njobo piak ngarso tangpeng wuri kasi banpun amu opo tokang dari darunani orang umacanmu orang ke gajah menjojo kewandilan Kejawi namung suwani pun utusan saya ngarang kadempel nenggih putra kinasih pun lurah Semar Badranaya Kilurah Petruk Kantong Bolong Sumawana ki lurah Bageng Nyerpepeh Nyerpepeh pindha soto Matarangan agar yo cingak kang samya mulat mangono mbraing para kawula kanca pihak pihak ana daya minggir jaluk dalan minggir minggir Koko Prabu dereng ngantos paripurna nggen kula nampi sabdo pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Panakawan Petruk ingkang abiyantara ngersa paduka tuwin ingkang rayi Koko Prabu jagat pasisaning Ubotara Wayapura jagat kula ugi kaget yayi dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan nanging Petruk menika Panakawanipun para Pandhawa Petruk menika Panakawan Ngamarta mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andhangu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk Kantong Bolong. Sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarja sak praptanira Panakawan Petruk Kantong Bolong. Nun amit pasang kalimantabe tinebena ing ladoni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan kula menika namung batur menawi wonten lepat anggen kula sowan kirang ing tata krami kirang ing unggah-ungguh nyuwun mangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk iya iya Petruk ndak tampa ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundhinggo jimat paribih dayana ning kasantosan amawakono kabagyaning gesang kula Panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu nun inggih sampun boten kirang prayogi sinuwun Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambi kala sowan kula tebih saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klentak-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung Panakawan sinuwun iya iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu ku tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan iya Panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun Petruk Kantong Bolong padha rarja sak praptamu pangestunipun sinuwun Ndorowati wilujeng Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa.
Pangestuku tampan ana ya Petru. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ponokawan Bagong padha rarjo sak mraptamu. Sinuwun Darawati menika. Iya, Bagong. Wah, nggih. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong, nak tampa pangestuku tampan ana ya ponokawan. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petru Kandung Bolong padha rarjo sak mraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung abdine negara Ngamarta kuwi wis suwe apa durung? Walah wis ora iso ditung, Den. Lek kula ngabdine kuwi wit Ndara Pandhawa isih cilik. Ngantos Ndara Pandhawa saiki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Ngerti mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena apa kowe sowan ratu ora laku dodok. Malah Yai Prabu Darmakusuma mbok jak salaman iki ambe ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe neng kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Diko patul adan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng nggawa kowe laku dodok nyembah. Arep dikaya ngopo? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sanegara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah melu malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek, aja ngono. Sinuwun mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem ning nek aku kon mangsuli dadi geger ki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darmakusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula mung salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora we. Ha. Gina tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajani Kasun Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman wae meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong, wis. Kowe kok sing marahi? Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dek iki ya daya, aku ya daya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho. Ntar penjenengan iki Nalendra Lian Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jasa lamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Hah? Selama ini. Kuwale. Selama ini karo Sunan Prabu Darmakusuma. Nggih, Den, nggih. Iya, Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu, ya aku. Piye? Amang ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Merga dhewe sadar. Sang Prabu Darmakusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhewe sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah, kudu didok laku dodoki. Nek suwun Darmakusuma sipate ora ngono. Nggih sinuwun nggih. Iya. Ah. Wes. Koko Prabu. Nggih. Sampun to. Menjenengan menika ya senengane gawe perkara. Wong nyembah ya ora apa-apa, ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger. Lho, jirku ki mung jejege. Marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu. Nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa, kula niku mergo saking cedhake kok. Dadi ora masalah. Ya wis, ya ora perkara ya wis, aku mung takon kok. Ora usah getak-getak. Omongan alone iso. Nek ora dadi perkara ya wis, ngono penak ora penting apa salah. Omongan sero iki marahi tensine munggah. Kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do seru-seru ngono kuwi. Lembah mana andhap asor kuwi sandangane wong Jawa.
Nun inje, oh inje, oh mboten, ngono ku apik, sing diwangsuli ya kepenak, sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok. Ha iya, ora apa-apa. Ngono sing dak omong mesti nesu. Monggo katuran dahar, sak-sak wontenipun. Ayo kono, dong gak gelak kono, ayo ora penak. Koko Prabu, nggih. Yeah. Nadya namung sekelimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika. Jero ayo. Ora jero ora main. Pedro dalem, slamet. Wilujeng bekti kula nggih, Den. Yo, Bagong. Nun, slamet kamu. Mantenipun Ndara Werkudara wilujeng. Yo, penakno. Sampun mboten kirang kepenak. Lho, kata-kata ngene ra ketok nek cedhak to, Tru. Slamet lho, slamet. Kono pangkate dhuwur lho. Senopati lho, Senopati Ngamarta iso Ndara Werkudara lho. Nene karo adhemu, slamet Gong, slamet rata dadak Bagong, sak tekamu tanpa kanyono-nyono, kowe padha slamet niring sampingku lho. Ora pernah aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk. Ah iya. Ya wis bener. Penakno lungguhmu Bagong, sampun mboten kirang prayogi. Yo. Ono kawan Petruk Raharjo, pangestunipun Ndara Janaka Wilujeng, Bagong slamet. Wilujeng Den, bekti kula kunjuk. Iya ya tak pompo prayogakno. Nuni nggih. Nuni nggih. Petruk Bagong Padharjo, Bagong Petruk Padharjo. Kowe sik waku sik, Gong. Kae kon tertib le nimbali kae. Kon tertib piye? Sing ngarep kok Petruk Bagong, sing mburi kok Petruk Bagong. Kok nek le senyauri bareng, ayo. Petruk Bagong Padharjo. Nah, kowe sik, Truk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya ya. Pangestuku tampan ana. Iya ya pangestuku tampan ana. Petruk dalem sinuhun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Kemar munjuk atunsanipun sinuhun Prabu Darma Kusuma lepat diagung mangaksami. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Muruh gage matura. Wale-wale menapa sinuhun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak. Namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan siro nun inggi ya gini utusan apa bapak menikah nun sewu kalau tak nirok ke suaranya bapak ampun nganti untuk tetembungan unda ing pawarto sudah ing titipan unda ing pawarto sudah ing titipan kuwi piye upamane unda ing pawarto upamane jaman sak mangke menika sampun lembrah kidul desa ana ula gedene sak jempol mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu kabar kalian kasunyatan menika mboten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok kirek kirek dengkulmu kuwi hok iki kabar ora nyata kabar ora nyata sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan tegese piye saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes menika sampun kelampah wonten pundi papan ning sak-sak gecaget dipun icali iya mula napa sing dikentikake bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi mboten ajeng kula sudo bapakmu kena ngopo Petruk bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara kaya wong masuk angin ning jane waras longok-longok wonten ngajeng griya tengok-tengok ora mubah ora musik mboten siram mboten nindra utawi sare ming tetengok wonten ngajeng griya pendak-pendak dicaosi daharan mboten didahar dicaosi unjukan mboten diunjuk mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu kaya wong arep lali pikiran nika kaya wong ajeng stres hakanan sing kaya ngoten niku dadekake kuwatiring Petruk gareng kali Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula gareng yo reng yo bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun bapak terus nyuwun pirsa kalian bapak, "Pak, eneng apa?" "Bapak kok sedih iki jane mikir apa? Menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok gula wentah." Tok ajari omong tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi sapa apa sing dikeparengake dening bapak.
bener petuk nggih. Nah, bibar menika bapak menika terus klekel-klekel unjal ambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kali Petro. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora keping ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Kuwi mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan mula aku trima dadi pamong. Momong para satriya ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong. Sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satriya ing ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawi bawa melu dandan-dandan negara Ngamarta. Ngamarta ki mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ana ing negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi karta tata tur raharja. Iya Petro, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Tru. Nek ndi-ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi-ndi wis ora ana katentreman, nek ndi-ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh mung bujung marang karep pribadine. Mongko mentolo ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparo, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah keporo ake-ake mung perkara duit ewon wae nganti mentolo ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi-ndi regejegan, nek ndi-ndi padha bentak sirah, nek ndi-ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang sak umuring jagung sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing diluputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh. Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman. Kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ora nyawang bedaning panembah, ora nyawang bedaning kulit, ora nyawang bedaning tata basa, ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta. Niku karepe bapak. Mula aku pengen bangun kayangan. Lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku lho kaget. Bapak ki wong sekeng. Bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak. Mengko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok njaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah. Ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget. Aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong. Dumadi saka jamrut hergeni mutiara mas kencana ora. Ning aku mbangun kayangan iki pengin bangun papan sing uripe para menung titah mau embane kaya eneng kayangan. Kayangan iki kebak ing karukunan, kayangan iki kebak ing kamanunggalan, kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane, kayangan iki ora ana rasa dia dinia, ora ana sara rasa memungsuhan, anane mung tetunggalan nyawiji. Tunggal tekad, tunggal sedya lan tunggal karso menika gesang wonten ing kayangan. Lah aku pengen mujudake negara Ngamarta iki kawulane uripe kaya ngono kuwi, embane ana ing kayangan. Kula terus matuk
Gareng ya cocok, Bagong ya gatuk. Lah terus pripun, Pak? Nek pancen pun niat kaya ngoten, syarate pripun, sranane pripun? Kowe tak kongkon. Aturana Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta anu Karang Kadempel. Aturana Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada. Kok Pandhawa dadak rawuh teng Karang Kadempel wigatose napa, Pak? Truk. Kawula ora butuh dibuyuki barana picis. Kawula ora butuh dibuyuki apa-apa, diwenehi derajat pangkat. Ning kawula iki butuh dicaketi rasane, butuh dikaruhke atine karo para pengarepe. Nek Pandhawa iki tansah cedhak cedhak karo para kawulane, ora mapan ana ing kutha Gara Karang Pradesan, nadyan ana ing Pareden, ana ing pagunungan, dicedhaki rasane, ditanting atine, karepmu piye, sirmu ngopo, ayuh to, tak tampa apa kampang gresahmu para kawula, niku kawula bakal percaya karo pengarepe. Nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja, bangun negara, mujudake negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Ngoten. Mila sawan kula sinambun pun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuh Bapak Semar keparenga sinuwun Prabu sak kadang kadean kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta mriku supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom ayem tentrem mboten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula. Kula kundurakan datang Pranoto Coro matur sembah niku. Pranoto acarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming mbangane keturan omongan, omong aku nang pikiran ki turae wis ngono kuwi kok. Petro dalem opo ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur? Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Amarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener pono kawan. Nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi lima cacahe. Nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh, menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa menika dadipun rembak. Apa-apa menika dadipun rembak. Sampun ngantos mutusaken saweneng bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Pono kawan iya. Werkudara. Nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk? Miturut Dimas Werkudara piye? Wah, Petro. Nun. Gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur. Mula kandha karo bapakmu. Yen pancen butuhake probiyo, aja saka bapakmu. Ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh. Aku ikhlas lahir batin. Matur sembah nuwun, Petro. Apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petro. Watun kasembadan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun. Petro, apa yang dawake bapakmu aku sago. Petro, apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya. Aku sago Petro. Ah, matur sembah nuwun. Gilo gong kaya ngene iki lho. Wong nek pakartine apik tumindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun Ndara-ndara Pandhawa iki ora lali karo labuhane bapak ya Tru. Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak Ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ra. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kerasa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petro dalem. Nanging ewoh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Kaka Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Lho. Nun sewu. Sinuwun Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngambil pustaka jamus lima sada. Iya, Petro. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ke Taman Pegebluk. Bisane waluya Nirmala Jati Jati Temah Mulya, yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Mula rawing Kaka Prabu iki nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kinarya tumbal wadaling negara, Petro. Nun sewu lho, Den. Nun sewu. Pustaka jamus lima sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka jamus lima sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinuwun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka jamus lima sada menika nuwun sewu.
menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darmakusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kula nuwun sewu. Saniki pustaka Jamu Slimasada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dinggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang praja Ngamarta ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamu Slimasada menika dipun penggale ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk kula wis matur pustaka Jamu Slimasada mboten pisah kalian para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel tegese pusaka aman terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darmakusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggakaken anggenipun badhe paring purba wasesa. Paring kesuwun Darawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun nas beta dening Petruk sareng kalian para Pandhawa, Sinun Darawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya, Petruk. Kula nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Darawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangkir yen. Mergo saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama, sing jeneng pegeblok tumama wonten sadengah papan, menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun mboten saged dipun dandosi, ya papane, ya menungsane, menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara, mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat, merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya, Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndrawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko ditising Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggon Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga upama ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dramaan. Niku nek ketaman pegebluk niku wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndrawati niku kondang ketaman pegebluk niko sing do tengang keringan niko do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titik sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mudi-mudi papan. Mokal lah. Kok iso arum mokal niku bakalnya tekan pundi-pundi. Dan mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun pitang kanthi ingkang langkung prayogi. Mangke tidak mboten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu. Titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arwa Sinun Darawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun. Maning jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Eh, Petruk. Petruk kan nombolong. Wonten dawuh sinuwun. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye?
ing ngatasé kowe menungsa, ing ngatasé kowe iki kawula, ing ngatasé kowe iki batur. Lah kok drangap-drangap sampun kersane Yai Prabu Darmakusuma. Malah aku ngerti. Cetha nggonmu matur marang sing Yai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndorowati. Kowe ngias karo Yai Prabu Ndorowati. Gong, he? Ana sing nesu e. Ha piye wanira we? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ameng sandangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane ngono. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat yo. Kualat ki panganan apa? Wong jeneng kono dadak kualat. Nek ana kualate sanggane. Rasa wedi, ayo wanani yo. Yo, mau wis unek-unekke aku wis sore mau. Aku dunekke wong ora tata krama, dunekke wong ora ngerti unggah-ungguh. Yo, kene diwangsuli. Yo. Ngunek nesu tenan tandangane. Waduh. Wani apa kowe? Mbok menawa. Mbok menawa dengkulmu, mbok menawa ora. Aku gak anggere kowe wani, aku wani anggere kowe wani, aku ora wani, aku melu-melu wong iki. Oh, yo. Guys, diwangsuli to? Yo. Nun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora ngilo karo derajatmu, kowe mung kere gedibal, kowe suwane negara Kamarta. Kowe butuh pustaka jamus jimat ki masa ora sang elek-elek karo Yai Prabu Ndorowati. Padha-padha butuhke sing diwenang Yai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndorowati yo apik, diwenehke kowe yo apik. Lah nggih, niku adile teng riku niku, terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Mureng-mureng perkara apa, Bol? Loh. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong mureng-mureng iki kena, nesu ora masalah. Ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Ah kene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean mureng-mureng perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Ya Prabu Ndorowati iki sapa? Loh. Ya Prabu Sinuwun Prabu Ndorowati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah iya kuwi apa? Loh, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku kuwi apaku? Lah iki Gong, kuwi sontake wae kuwi ketok arep edan kuwi to. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok dadak takon karo wong liya. Wis, nek arep ora eling nek ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing gawe mriksa kuwi lho Puskesmas. Pus meong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah nggih ngertos. Lah kok wani ngomong-ngomong karo Prabu Ndorowati? Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngunek kaya Prabu Ndorowati iki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngene iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndorowati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Yai Prabu Ndorowati tenan. Nek panjalmane mungsuh Kedung jero iso dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Yai Prabu Ndorowati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap. Aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten nduwe niat kaya ngoten niku. Ning kula mengelekke Sinuwun Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dateng kelampahan. Ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi cubriya Yai Prabu Ndorowati. Perkara cubriya menika hak kula. Wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula cubriya karo sampeyan mboten apa-apa. Kula cubriya kali niki mboten apa-apa. Sampeyan cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampeyan. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Aku yang ngono kok njur ra entuk, dume sampeyan ratu kok kula kawula ra entuk subriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir wae. Ora waton iso omong kowe. Ya Tru. Kakang kowe. Insinyur ya Tru. Ora no. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah kae ngopo? Nang pasar. Edan kowe iki tak kira nek sekolah ya fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro, pripun kula manut karo sampean? Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinuwun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mila kula
Sedawuh perintah ing Sinom Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak kranjang koprak pangendika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrap pinegari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goraget cengele bapakmu kae apa piye? Gong, eh? Bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing ngar goraget cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa e? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Oh. Dunekke piye? Dunekke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep mau nanya lagi bapakmu sih gurakan cengle. Saya mau nengenon ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Teruk. Mikir. Mundur. Ya. Kau kipiat ah? Hah? Kau kini ngapa mengakon aku mundur? Ngapa? Aku kau tengokin lagi apa? Aku ya mundur. Kok mundur apa-apa dia? Kok mau jalannya kaya... Menang, Tro! Tenang! Tenang! Nuwun sewu, Mas! Sampeyan ngomongane kok atos, ya? Loh! Bagong, ya? Ngapa tak diganti kowe? Loh, Petro kesel, ya? Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni! Sampeyan ngendika napa? Mang baleni! Loh! Kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja njiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurmu kok tak ajeni, Bapak, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora. Aku ora ado makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye ora dedekane? Ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengle. Bapakmu kok bangun kayangan ki? Bapakmu ki gablek apa? Sing go mbayar cengle kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu, Gong. Aku nek ora kuat semaput e. Ah, padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edian tenan Baladewa, Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tua aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit, kowe iki urung lahir, Bol. Adi aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki. Ngopi do keplok ngopo ae, Tru? Seneng karo omonganmu. Omong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngidoli duit wae ora. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora wae? Hah? Walah, Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajeni wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan. Uripmu mbiyen endi? Uripmu nang Widara Kandhang. Kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana wardi pateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono mbiyen tak keke Kangsa main modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekei aku apa? Terus dong, terus. Ayo, semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, gawa kebo ngluku neng sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik wis glelengmu ra
mekakat, mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono kuwi ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih melangkring nang watu sprene. Ngre bokonge sisi-sisi kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae wuhu. Luar biasa rasane. Ha iya. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean ngune-uneke kula kewirangan. Kewirangan asli. Eh saiki arep ngopo? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Barek apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Truk. Nah aku rada kami sosolan gedhek cengle truk. Oh iya. Saiki kulino nek omong iso kan gedhek dhek ora lancar. Oh iya. Mula utuh dina iki nganti sing jenenge kowe akon bali Bagong truk taunana Windanana. Ora gelem muleh. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para penjor kebaik orang gawa pustaka jamus kelima sada aura bakal bali ambo pepalange aja kok wujud manusa nenen cengel aja ndas oh nandas edan aku ya ya taunana Widanana nadan dewa mudun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe tatat tra rawe tat Tarandas malang-malang tak puteng tetep bakal tak lakoni lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa oke perkara wani dan ora iki truk wani karo ora iki kowe oh aku piye kuwi aku wis anu wis gulu kowe wis lara ya truk nganggo bengok-bengok ngerti kowe lho ta ora dirokoki ra ilang iki oh njaluk ora kari loro nggo wong kanggo nek ngumule oh iya wah ngirit banget iki nun sewu kula sing dadi wakile blek iki jajane iki rembugan apa iki iki rembugan kok genti-genten iki piye karepe lah karo mung suwe wong loro kok mas dadi aku kudu genti-genten ngene pripun tak gawe sayembara napa sapa sing cilik gedeni saka kulit kating dalem menurut yo. Menang boyo mustaka jamus lima soto. Nun. Sapa sing cilik gedeni saka kulit kating dalem Baladewa. Is menang boyo mustaka jamus lima soto. Muni piye wetro? Sapa sing cilik gedeni saka kulit kating dalem Baladewa menang boyo mustaka jamus lima soto. Tandingi tro. Semangkean. Aja di gawe nggawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembara mau apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku seneng ngarep po. Wah, kowe iki ciloko ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo, iso ngelake aku bayangan pustaka jamus lima soto. Saniki. Yo, metu njaba, Mas. Sampeyan aja ngleleng. Kula arep ming pono kawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glandang nengko legane ali. Petruk wis metu karo Kakang Prabu Mandura lah kok Bagong malah begogok neng kene.
Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to, Petro mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngapa? Nonton. Mresane isen no. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Ki kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Nges, kok emosi nek tekan kepalane trawet dira sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan, silakan. Werkudara. Kae ora. Kae gedhe banget. Pidak mutar kula. Gegeden. Gegeden nggih. Arjuna, ora mungkin Dara Janaka gelem kali kula kelengkrengan kali kula niku bos e juragan e nggih Den. Iya. Aku ra mentolo. Ah, pirsa piyambak? Lah terus sapa? Dara kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki. Lho. Sinuwun Darawati, mestine Petro kakang kula, Baladewa kakang ne Kresna. Lho, kakang mungsu kakang, adi mungsu adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendel e. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok medhep penane madhep pungkur-kuran ngenten iki. Omong-omongan niku. Ora weruh raine anane mung waton sroro-sro. Kowe nantang aku apa piye? Anak sampean selo? Lho. Wong perang kok selo karo ora iki piye? Ambane ora ana kegiatan. Nek mancen wani tenan ming rene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger Petro ya mudhar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa aku mati saka tangane Prabu Kresna. Dimakamke ning taman makam pahlawan. Ora gleleng kae gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nek di papane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndorowati. Temune papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku, sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntanata Ndorowati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Kuwi janjine mung gelut biasa kok. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Yang menang sampean. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wis ora jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok aku. Ngri kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida, ora sida. Iya. Lah terus karepe piye, Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu menggalih antaraning Semar karo Sinuwun Darawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing mung ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Darawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya Bagong, matur sembah nuwun parang. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nenek ya sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa nekula kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun sinuwun mungkin damel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun. Pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Pareng. Iya. Orang nganti kaya ngantin nih wis Petro niku bola bali wis nanti papan nanggeri ono daya podo daya barengi Petro mesti geger Dewi nganane teng pundi Ngestina ya ngono neng Ngestina enggak jaman kapan jaman takon Dara Garu Kaca niku lunga-lungane teng pundi wah tantang-tantangan karo Durna kula ya semelang neng ngontong ya iso dicandet orang cah nih wis waton iso waton ming gegaran kendel cok iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya, sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos? Iya, sing ati-ati. Bareng, Den. Iya, sing ati-ati, Bagong. Iya, sing ati-ati. Aku bali saya ya, Nem. Nggih. Nomormu ijo sik mbiyen to? Tasih. Tak hubungi kok ora tau iso. WA kok ora nyemplung WA-mu. Nggih.
pun ngantar mawon aku tak medal jawi. Iya, sing hati-hati bago. Jangan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngayel Petro ki Inggris emosi ni angel dikendhaleni. Mula-mula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bawani utresno karo Petro. Angge to? Iya. Pun nggih, Sen? Iya, sing ati. Bareng. Iya, sing ati. Lha nyen mamen nggih? Iya, sing ati-ati. Lha nyen mamen to, Lur? Iya, sing ati-ati. Iya, sing ati-ati, Pak. Iya, bagus sing ati-ati. Nggih, Pak, sing ati-ati. Wah, wis. Wis ngono wae. Ndak selaket suwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampunge jejer. Lho, nika, nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemlangi? Endi, Bagong? Nika. Wah niki nek mboten ndang kula cegat Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petruk. Sing ati-ati. Parang nyon pamen Sinuwun. Iya ya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den? Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyon pamen. Yo sing ati-ati. Ndara ora nyon pamen. Yo sing ati-ati, Bang. Wah, nyon pamen nyon tambah pengestu. Kok senes kok Den? Wong ngunggahke usuk. Mulai Den. Nggih, pun nggih. Iya. Pun ya, mbuh, ya. Ya etoke dipamiti ora ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki? Semelangku. Kula niku le semelangku atir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean-sampean niku. Le ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok urung tak keidit. Nah. Nggo ayo. Ana. Ayo ayo ayo. Ayo. Areng guyu ayo. Aku guyu ki mergo weruh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk dhuwit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Eh, ora gara lho. Ora. Oh ya wis. Ya pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Ong. Ong. Tan kawuso manjing wonten gumbet sanggar sarup. Nono kanjeng sampun nalika semanten. Pelajaring mono kawan iki ora Petruk semono ora Bagong. Ndadosaken gorek kang samya tumingal. Sarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong wisanggeni maya Wisnu Pratinta ong iki sing diarani kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura iki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae iki bendara ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni, Tru. Nek perkara lek ku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajake kaya wedi nglakoni lakon iki, Gong. Kok wedi ngapa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa li ngendikake kuntul dikandhake bak dandang-dandang dikandhake kuntul. Tegese, tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe mergo wis padha diseni
swara karo Sinuhun Mandura piye jajari nek kaya ngono kuwi. Mung sawa dhewe ora Sinuhun Ndara, ora Sinuhun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garwaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe, kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitra taku lho, ya. Nek mitra taku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Mbangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa. Sing jeneng cacing kepidak menungso ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ha iya, terus nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem, mergo awake dhewe madeg ana ing bebener. Beneri awake dhewe, mbelani bapak. Wis ngono wae. Sapa wae sing arep mula sora karo awake dhewe, sapa sing arep gendak sik karo awake dhewe, awake dhewe kudu wani. Sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi. Kuwi anak-anak kemarin sore to? Ha iya. Anak-anak wingi sore Gatut kanca jontor-jontor sinoi karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe. Arwane ra awake dhewe iki dhewe ora iso mikir wae piye. Nek kira-kira arep nyekel karo awake dhewe, wani rasa semelang. Oh iya. Apa jare? Nek nganti awake dhewe mati, wong urip iso dinteni apa aku tak takon. Hah? Wong urip semene akeh iki mung do antri modar. Asline ngono kuwi. Tur mati urip ki gumantung karo sing gawe jagat. Mati urip ora gumantung karo Ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ning mati urip gumantung karo sing gawe urip. Ha ta? Ha. Isa wae mungsu Ndara-ndara Garwaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena, kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng. Ning ketoke kok ora mungkin ya, Gong. Sing ngomong ora mungkin sapa? Wong ki anggere wani mbudidaya. Apapun itu iso terjadi. Ya wis, aku manut karo kowe. Oke. Nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe. Krubut loro. Oke, siap. Tenanan lho Gong iki. Asri ora goro. Aku nek kene iki sik, aku tak ganti. Ya. Ora nah, ganti sing ngene iki. Wah, nganggo training to. Iki nggo pencak ra beres. Oh ya. Wes pokoke aku rasa semelang. Aku wis ganti kathok abang ngene iki. Asli aku mengci meng arep nguyuh. Lho. Tak kira nek arep perang ora. Dadepi tra aja semelang. Yo manut karo kowe, Gong. Oke. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ora nanggono magawya gelar ira wang wang ong Ndara Antasena ya truk. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa pangestu kok tampan ngono ya, Petruk. Nuni nggih sangat anggen kawula mundi. Ndara Antasena? Ya, Gong. Bakti kula katur nggih, Den. Ya tak tampa. Kok pasuryane kok ora kaya adate? Sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho. Niki kok kaya ora ana piye niki? Sik, perkara aku ngedum rokok iki rak lega atiku. Nggih. Wangsulan, Truk? Ya. Ning kok sane kaya mboten lega. Jujur wae aku ora lega rasaku, Truk. Mboten lega rasane mergane aku nampa pangandikaning Prabu Mandura. Yen to kuwi wani karo Prabu Mandura, iya. Oh nggih. Lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane nopo? Aku diutus karo Prabu Mandura. Ken nyekel kowe. Nyekel pripun? Tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak leboke pakunjaran. Kok iso? Kok iso, Anta? Anta sapa? Anta Sena kuwi.
kok kula aja dilebokke Pak Kun jalan niku lak salah kula napa? Nek kula melakukan penipuan, perjudian, penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to Truk? Ya to Gong. Kowe wani karo pepunden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin pepunden Pandhawa. Kowe gawe wirang pepunden Pandhawa. Gene, ulungno tanganmu tak bondo. Bagong sing tak bondo boke Pakunjaran, ora tak pakani mati ning Pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek, nek mundur-mundur. Iya. Mundur terus. Iya. Kene le. Wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora. Sik, Mas. Masalah iki nyekel aku monggo, terserah, ora masalah. Kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta. Kula ora bakal selak. Kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah, nek pancen Petruk luput, ora masalah. Ning nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi? Kula melanggar pasal pira? Niku monggo ajeng mangukum. Ning mengke riyen menyingili kikidik. Ora ta ya. Apa Truk? Menyeliki diki. Ya kleru ya. Menyelidiki. Wong niku nek ajeng menyiliti. Alah. Menyelidiki. Menyengelik. Menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sunan Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku. Janjane lara-larae apa? Piye? Ngono. Ora kok nampa pelapurane kana terus kene dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Menengo kowe, men ora usah cerewet. Yo. Yo, saya kok tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-angel. Sebabe apa kok wani karo Sunan Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabe ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kowe ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha, aku ya ra iso basa. Aku dhek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Konsuan ning negara Ngamarta. Otopo? Apa to? Apa to wigatine? Ya kowe mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Hmm. Ha terus syaraté siji. Syaraté siji aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Heeh. Hmm. Sinambi mundi Pustaka Jamus Miang Jimat Kelimasada. Terus rawe Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong Pustaka Jamus Kelimasada dienggo tumbal wadaling negara Ndorowati mergo Ndorowati ketaman pegebluk. Ah, sampai di situ. Waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga. Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku Cubriya. Sinuwun Ndorowati iki nalendra titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ngerti ta? Yo, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndorowati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe mboyong Pustaka Jamus Kelimasada, napa mboten kapitunan? Wah, kula matur ngoten niku Prabu Baladewa panus maning jajalanan. Petro, Bagong. Kere ketibal 27. Wong elek nyolok mripat. Mong batur kok wani karo Nata Ndorowati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, lah nggih. Hambareng tekan ngendone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali ya, Gong. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing go bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis bajiker iki. Iki wis melebi.
apa jenenge iki unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah unggah. Sani ngene Mas. Prasamu sebagai anak. Yo. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Upamane tau neke antasena anake wong Werkudara, wong Drogak-Drogok, wong ra iso basa, hunahunu. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki ki mbelani bapakku ta. Ento iso ta antasena. Undang-undangnya entah entah itu kang noto gamelan ya men gak masalah ala bener sawa saya ini petungan ucebul lelakonnya ngono kuwi to haa aku ragai gawe aku sumpah wes to oh Prabu Bola Dewa terus sopo sing cilik gedene songgul katin duel bro unang boyang pas toko jawa selimau soto aniku terus kulama tuh jobo. Kula tatatake tandane Prabu Baladewa. Ngaten. Kowe ngerti ora aku mbok-mbokane kesadaran ora kowe? Nah. Berarti kurang seru. Oh, aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir, ngaten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep mbelani sapa? Sampeyan arep mbelani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajalie. Boksake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampean, piyai sepenake wis nglumrahke. Lumrah Antasena Satriya. Ning nek menang kula, sampean isin selawase. Ngono ya. Ora ketap-ketip ento. Entanto-entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok awak. Wisane mung dekem nang mburi kok. Wul dadi critane ngono to. Heeh, aku wis omong. Kuwi ladala, ora ladala iki serius. Piye terus iki ye? Ayo golek god sing jembar. Rupawani jembar wani, padhangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah salah karo ora iki gantung sampean li menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan arep bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampean nom-noman sing sadar karo kahanan, Ndara. Iki maksude piye kok ngrangkul iki? Ndara, ngati-ati lho, Ndara iki aku dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena kuwi wis eling kok, Gong. Eling piye maksude? Eling ngrangkul kuwi nek dhewe salah. Iki katoke sikile kok mlebu-mlebu nang mlebu nang dine, nang tengah-tengah sikilku kok nek banting. Engko gak dengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, sampun nggih, ampun. Karena sampai ini cah nom kadang kalau untuk pelaporan terus emosi yang dipakai tapi hati gak terpakai. Bener. Terus mengubiang-ubiang ngalor ngidul. Yo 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 yo. Barang digenake. Aduh getun aku. Getun tiba mburi. Mula jenengnya cibubur. Loh. Kok tadi cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Orang ada cinasi. Aneh-aneh orang. Yo, ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Lek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk, entuk yakin entuk. Pripun? Yo, wah gleleng iki. Wah, jan bualem-bualem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haruto Kakang Antarjo. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Ning aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjang ta iki? Yo. Nane, tenan. Serius, serius. Wes go. Nek kowe tak njingi, kowe diantem ora ngrasake lara, dipateni ora iso mati. Wah, greleng iki truk. Wis rasa sedia power bank iki. Ayo. Ora iso mati kok. Ha iya jebul. Lah medan pundi? Medan iki nggo. Ha, ora. Niki nggo, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijiki ora. Ha medan pundi? Kowe ngampet to ambegan. Nun, ngampet ambegan.
aku metu sarana sukma, mlebu sarana sukma. Kowe nek wis tak jingi, kowe iso ambles bumi, kowe iso dikapak-kapake ora apa-apa, kowe iso mabur yen perlu. Ngono wae ya, Gong. Aku tak mancing ning awakmu. Wis petukno Kakak Galgoco, ning nek kowe ora dipiloro, aja miloro. Slamodar. Lek ngampet sikit mawe. Yo yo, ngampet kan mau ora dilebok-lebokke. Marai mangkel ora. Kene iki tata-tatae. Yo tak mlebu. Wah, lu nyerotok le bang kae. Ing. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wis anggeni. Wis anggeni maya Wisnu Pratinto. Gong. Gong. Wis. Wis. Wes. Lho kok ora ono, Tru? Awis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndoro Antasena kok ilang lap. Terus ming ono bayangan mlebu ning awakmu slep ngono. Nyaman temen piye, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur wae ya, Tru? Ha iya. Mongko Ndoro Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku ming semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Matur nuwun nggih. Yo. Terus niki kekuatane? Kuwi arep ambles bumi, ambles bumi. Carane? Ngawet ambegan. Bumi pandengen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko ora bablas. Iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wes, wes. Panteng tenan karo batin niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wes tibakno. Bajigur iki. Iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Jamane pripun? Dirono. Kula-kula kelas kali kula kolak-kolang kali kilen kula. Keli kentir kali kacuk kula kileng-kileng. Truk dapalke, Truk? Ya. Kula-kula. Kula-kula kelas kali. Kula-kula kelas kali. Kula-kula. Kula-kula kulang-kaling. Kulang-kaling kilen kula. Kilen kula kentir kali. Kentir kali kacuk kula kileng-kileng. Kacuk kula kileng-kileng. Wis, ge wis. Kula-kula kelas kali. Kelas kali kula kula kulang-kaling kilen kali kentir kali kula kilen gileng-gileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kentir kali, kula toya. Kelas kali sik, kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kolak-kolang kaling gilen kula gilen kentir kali kula gileng-gileng. Eh, coba. Bajiger. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndrem. Waduh. Wah, senan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi teng. Untung ora bocor. Atos plempeme rondasku. Heeh. Lho, iki oh jaratan. Denah iki lho, iki lho iki kok marep ngetan. Metu, Gong, metu, Gong. Wah. Gus, opo? Nek Petro ya saged. Waton Petro apal mantrami ya iso. Kula-kula kelas kali kula-kula kali kilen pasan kinten kali kula kileng-kileng. Waduh. Mantra, Gong. Kula-kula kinten kali. Kula-kula kulak kaco. Wah. Wis ora apal iki tra aku karepmu. Are tok kulake pira? Prek. Antel mencelat. Ayo pokoke maju. Ayo, pokoke iki greneng iki. Heeh. Ndara Galgoco arep tak wedeni awak ambles bumi. Ya. Aku ya arep ambles bumi entuk mantram saka Ndara Antasena. Heeh. Wah, tekan kene takoni wae, Truk. Ya, takoni le. Heeh.
Sri Koto Tian Gatot Koco Tinon Tinon Mampakarko Suta Takapiro Kresno Ong Ong Takapiro Kresno Parto Manohar Sakti Niro Ong Ndoro Gatut Kaca. Iya, Bagong. Ndoro Gatut Kaca, iya, Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluh. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun, Petruk pun maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula pulang kali. Kowe ngapalno mantra ning meniso ambles bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den? Betul. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendhikake Siwa Mandura mau kabeh nyata. Pancen nyata, kula wantun Sinuwun Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Sinuwun Prabu Mandura. Petro, Nun. Tekan gini aku bakal mbuntu tanganmu ngerincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bonggo tak pancat pun ndak tak gimbul ndasmu. Ora sudi aku nduwe abdi kaya Petro. Mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo bendoro, mirang-mirangke karo Gatut Kaca. Aku isin di ati warowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa, mapano sirnake babar pisan. Loh, kula kelas kali, loh, kula. Katri kumulung mangerempak ing wadya Kurdakara. Aduh, kula keling-keling. Kurdakara reka kiri-kiri. Loh, kula. Gong, ora suruh-suruh kuwi aku arep omong-omongan nih malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula ajeng mang pejai, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kok arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipajake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso ya, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sinuwun Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi ora tau wani karo sapa-sapa wae, ora tau. Kaling ngromo ora tau wani. Arep kok ngromo niku ngeplaki karo Petruk ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk gento, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir niku teng ati penak, mergo niku tresna kali kula. Ning tembung sampeyan iki wae mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk, maaf lah, pancam lah, gimbol dasmu. Kok ngono tau ya? Kok dadi sampean ora keli kan jaman sampean kula iku ngomong? Sampean ora keli kan jaman kula iku ngomong karo sampean? Wis cilik nganti gedhe, wis kuncung nganti gelung, wis jabang nganti celaprang. Sikil tanggo sira-sira tanggo sikil. Supaya aku nikon nyumurupi dolar karo kocon iku dadi satrio. Sing iso dindel ke dening negara. Loh, kula kelas kali, kula. Oh, tak gebuk cengelmu lho, Gong, we. Keseron, wo. Keseron, terdorono. Oh, iya. Loro hati kula. Sampean kula somboten. Sampean iku kula omong, we, cilek. Nek karo bapak, sampean nek mau omong, Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampean, Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing elekke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den, niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idak ndasmu. Bola-bali to ngoten niku. Sing goceki kula. Kula sing elekke. Aga dadi sampean. Sadiki ajeng motho ndas kula. Ya kebangetan to Den. Nenek sampean pun mentolo monggo, ora apa-apa.
ora mau monggo. Mang Pontol. Niki mboten drat-dratan ngaten. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sang kanggo diuntir. Mang Pontol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dukdeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat niki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula ngestina mbiyen tentrem. Mergo dhewe ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sama kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petra. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batene pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gathotkaca. Gathotkaca ki anake sapa? Gathotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lah kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis lanat. Putu ora iso diwulang. Minggir aku tak medon tak ketemu karo Gathotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kali kula, ora tau ndukani kali kula. Aku aputune karo motor ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang wae wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan nek ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Nek nganti sampeyan dunek-uneke wong tuwa sampeyan Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Gini mayar mendingonane kok mabur wedi lho kula kelas kali kula dua pure gong non ora sah diinganu ora sah diapalke terus pokoke kene arep ambles bumi kari batin tok. Oh nggih nggih piye terus sukses terus gak cocok tok apake tak tangisi kowe kok iso nangis. Monggo kowe kira tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit dhewe nanggap dangdut tok. Cengelmu kuwi ora. Ora ndek perasaan kok soalé. Ha ta? Oh, ora wae kok. Ah wae. Climen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu gareng ha ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kanggre muni ewu sing ndutang bojone gareng. Ayo aku duwe rasa kok. Kau tak kandak ke gareng tenan. Asli ora cangkeman lho, Gong. As. Apa? Tetep tak kandak ke. Ora cangkeman. Alah apa? Kae Ndara Antarja di ladeni. Oke, Gus. Apa? Ning mengene sik maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing kang srupan adine mungsuh kakange menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhem sik terus tok semburke kuwi semburi saka aku. Oh siap. Saya kene wong Sarja kene. Arep nyekel Petro tandinge iki. Anae Ndara Gathotkaca sing ngangka papat. Antarja Werkudara Antasena iki antar-antar cilik. Aku ya iso nyembur. Aku ya sambles bumi mungsuhku aku ayo aja golek mungsuh liyane. Pamer, wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian, lagi iki aku weruh Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa bae aku iso. Mbah,
Hedanan. Kowe Bagong? Nggih. Aku golek Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon dusta. Kendarat tak ajar dintangani Antarjo. Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong Digdaya. Duk deng sama ladeng. Pilih tanding. Utawa teges tinatah mendat jinara ngentel terus kae nak tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung tinatah mendat jinara menter tinem cah goblok tenan kae ora tinumbak bengkong bengkong sinudek kecil-kecil tinumbak bengkong sinudek putung ngono lho sinudek putung aku ora wedi aku ya ora wedi senemu areng apa nyekel Petruk Petruk kakangku Petruk masuk angin we tak keroki tak tambali tak blonyo minyak angin kok Petruk mati are diame-ame anggapmu apa. Kowe kudune iso mikir, Jo. Lho. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tok tandangi, apa-apa waton nyendikani jaweng wong tua. Wong tua iki selawase rung tau rung karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rung karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat sing arep aku. Sembur mloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa yang bisa nyembur sak dunia ini mengkowe? Kowe pamer, kowe putu ulo, iya. Kowe putu mbahmu dewa ning ulo. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki sang iwange semaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki are tak buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi Jaya kawijayan guna kasantikan. Ungalno dadam. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong iki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono. Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusaka kurang gleca aja dundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syaratte kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati mule. Waduh pati aku. Wah. Piye Gong? Waduh. Sapa-sapa tak semburi kabeh kok. Aduh. Aduh Gong. Panas Gong dadaku. Panas Gong. Kampungmu kapan wae? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Hooh.
Aduh, Gong, Gong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Antarjaya gletak itu, Tre. Ra gleleng. Ayo. Wah, Gong, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main aku ra seneng carane koyo ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Melonyo awakmu. Panas banget le. Oh, gleleng dah aku. Heeh. Awak nggih. Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayit hidup, Tru? Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Ndara Antarjaya lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Aku kok mengisis saiki. Hah? Kok mengisis? Den, opo? Kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke anle ndamu wae ya. Ya sajae ngono. Wah, niki nang mboten. Metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Aku gak ana. Sunane metu ya omong. Omeng meneng bae. Akhirnya ya ora krasa. Sono nama tuh ki kedep apa ngapa? Kode M. Karo glinding. Glinding dasmu. Wih bangetan wih. Ini kakang ontor jo. Ora eling tak tambanane. Menek nganti ono apa pun ndak malah. Ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lha nganti kuwi bantu karo Bagong karo Petro. Mergo iki ora salah kok, Kang. Aku nek karo wong ora salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petro ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Heeh, rungokne kuwi. Ora meng waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Tru. Ha iya. Wis ngene wae, Kang. Saiki Kakang ambles bumi. Rasa ngitok nek dukane Siwa Manduro mulane tak kondelik. Lah di masarane di aku ya tak ambles bumi. Weh aku lho wis urusan dhewe. Oh pahit iki misan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki to. Sapa? Baladewa genah. Eh cilaka ora. Urusono dhewe. Aku awak karo Kakang Turjo tak ndelik sik. Mongko nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe, Gong. Karo bantu engko. Hooh. Ora saiki ora. Atus kula mongso Prabu Baladewa, pikiran dhewe gunakno akal pikirmu bisa menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertarani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Wonturjo. Aku lagi ngalor gitu loh ketemu neng kene coro-coro. Wah, aku ki Pate Mandura kok ming cekekon nyekel wong edian-edian. Bareng ketemu Petro karo Bagong. Ora iso ngampet guyu aku. Rupane ya pancen do ape-ape tenan. Ora. Hai! Patih ora nggih tata krama. Temu sapa-sapa. Kantel sisan kowe. Muni ana. Wanggre sing guyok jejeli sandal cangkem. Gong ora kasar men sengit aku. Aduh ora iso ngambet aku. Waduh Bagong
Gentak iki matane kaya arep cepling-cepling. Ora wedi nek gogro matane. Waduh. Badem apa, Gong? Botol AO. Mangkel AO. Ora pecah ya, Tru. Sirahe Pragoto ki empuk berarti. Wah, setan, setan. Pate dibandem botol sirahe. Weh, ora sopan kowe. Oh. Muni yo. Bandem seker. Seker. Iki apa? Seker kok ya entuk seker, Pak. Aku nek sanggup werna-werna kok. Pedro, Nun. Lah mulih ora. Mboten kok ya bali kene pun bareng Pandhawa mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ya Nono, aku sing meksa karo kowe. Oke, ajeng ajak napa? Dajar, Gong. Yo. Wis ora ana ampun nek. Heeh. Yudu bendara ya ming tepung ngono wae. Ha iya. Kira-kira arep gue itu dhewe diajar wong loro terus. Ya. Wah, ora wedi aku. Kulo ora wedi. Bah. Ora wedi. Ora wedi ya, Tru. Padahal nggon aku ana lho jadi tak onone mati. Oh, medien iki ora. Oh, mati lah. Candak mati dening aku, heh, cencang jenggot kroncal-kroncal. Eh, kualik. Yo, ora apa. Gong, oke. Buat gawe ya sliwar-sliwer. Sing sliwar-sliwer iki sapa kene iki meneng wae kok padune niat kowe ora. Ya ora kan ya karang kleru saya abot ki sing tanggo nutuk ki gobek. Mampir ndasmu. Ndasmu kowe ora. Loro e pancen kira. Panus panik jajalanan Petro kantong bolong. Eh, bolongan Bagong, bolongan Petro. Ora minggat gretel negara ndasmu dadi apa wae mlayu le. Thank you.
selesai. Hari ngopo lagi lho, Siluman Ndoro wis nesu tenan duka tenan. Petrungan nombola ora mikir sing ana paning Prabola tu greda nenggala jeblok wetengmu. Jeblok tenan iki, Go. Nenggala ampuh tenan. Ha kono terserah. Ha kowe iki senengane ngono kuwi to. Ngene wae le, didumle. Oke. Sing maju kowe aku. Apike iki wangun-wangune sing maju kowe. Ah, jelek. Kowe mung ngarep endo saka swasana kowe. Endo saka kahanan. Kowe ngerti ora sing disumbari mas apa? Ndara Baladewa ngendika piye? Ayo krungu ku. Anu mari jalaran Petruk Kanthong Bolong. Sing jeneng Petruk Kanthong Bolong ki sapa? Ora ana jeneng kok Bagong Kanthong Bolong ki ora ana. Wis kena dinikmati. Aku tak ndelik truk wedi aku. Piye kuwi? Ora piye iki terakhir iki kowe. Waduh. Ciloko iki. Yo. Pak. Bapakku Semar. Aku ngerti, najan aku matur saka kene ning bapak mesti midanget. Mergo bapak ki wong Digdaya. Nek pancen bapak duwe niat bangun kayangan Petruk mbok kongkon minangka duta pengawakan ning Semar Bodrono ning Karang Kadempel. Kanan kaya kene iki bapak mesti mbantu karo Petruk Kanthong Bolong. Ical wujuding Petruk ana nata Mandura. Ora tak petukke kok sembrono, nina tak petukke aku mesti tekaning pati. Nek ora tak petukke bapak penjangkane ora bakal kelakon. Kalah cacak menang cacak, Gong. Ajeng. Wis, wis. Kowe iki ngopo kowe iki? Menungsa ora tatanan kowe. Wis sing arep nenggala bapakku kowe ya. Wah, kepro watu. Sik, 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 Gong, Gong. Hei. Kosek. Iki sapa iki mbok dimatke? Sik sik sik. Baladewa ta iki? Baladewa dengkulmu mlocot. Ora aku iki dadi apa kok kowe nyamun nyawang kok kaya. Kowe iki dadi Baladewa ya, Truk? Lho, tenane. Tenan yakin? Sik sik. Wah, Petra. Sarunge mambu bensin. Aku dadi Baladewa to. Oh, edan tenan wong geleleng tenan. Ora nyewa sandangan endi, Truk? Ora nyuwun sandangan iki aku mung bengok ngucap dhewe Pak nek pancen kowe prisa kowe nyen bapak krungu aku tulungono. Lah kaya diserot bumi kok metungul meneh dadi kaya ngene iki. Wah gleleng. Jagat dewa Baturi Jagat Pangestu Ngoro. Eh Bagong. Eh Bagong. Ah lebareman iki. Ngarep kongkan-kongkon iki. Ponokan Bagong aja edan. Iki sapa ponokan Bagong? Rabu Baladewa. Lungguh ngisor. Nggih. Wah. Bagong. Nun. Baladewa bakal maju ning pabaratan. Nggih. Golekno pusaka. Nggih. Mangkat dina iki. Nggih. Mangkat dina iki aja mlirik matamu. Nggih, nggih. Wah, jan aku ya wedi tenan to ya. Rasane kaya ngadep Baladewa tenan. Ora usah gedumelan jangkeme gawes. Nggih. Monggo sinuwun. Kowe edan kowe. Kowe kurang ajar kowe. Kowe wis tawuh ana Baladewa bingkil, iya. Mbok menawa ajeng buka reparasi. Reparasi ndolak ganti. Nggih, wah. Wah, jangan gleleng tenan. Niki napa nggen kula wau? Moh ora sudi. Gegeden. Iya. Kula nek rasemene iki ra tonjo e. Niki nggih. Yo, saya duwe. Minggiro. Nene nggih, nene nggih. Baladewa tak petuke. Nggih, pamujimu tak jaluk. Nggih, nggih, kula dongak-dongake lepas soparane jembar kubure. Wong edan ora. Malah ngene-ngene lepas soparane jembar. Eh, ayo, iki nane Tromantura Prabu Baladewa. Ayo, tak papake legane ati kupas.
Lir Lat sisiring tadit Om Wimbo kekondo amre Mi Tiubeng maruto maruto mando sun jagat wasisaning ubodoro paman paman bloso jenar ayo ndadake kukuk pengiro si paman maniro biji wenten ngajengan maniro paman patih haryo sengguni
kawula nonton Giranak Prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ing abdi kepatihan dupi kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu Ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos ing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan wonten sabda pangandika paduka nggir anak Prabu Ngestina nggih paman kadibaran anggresi paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negari Ngestina paman kula sun senar nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe angujiwani para kawula sami sayek seko kapyakarya lungguhing nusa bangsa tuwe negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami geglatin ulah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka anak Prabu ing bapa ing kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non dadosaken suka marwata suta raos ing manah boten langkung pakaran kekutama tindakna selawase lan prayogakna anggresi papan ngadhep ngarsaning panira kawula nok-non sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang abdi ing kepatihan namung drenan sak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggih anak Prabu kula tampi dawah sami-sami paman kula sejenar mugi kasekecokna anggen jengandika lenggah paman Harya Sengkuni kawula nok-non ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngestina Bapa Werban Durna sarawu Bapa Durna katuran karaharjan rawu jengandika Bapa ing Sukalima Astagus wala sila bertobat soal gimbal sumaranti hawala kula nuwun inggih nggih tansah pinangan ing kawidadan ring sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggih widodo sowan kula durga mendhak kala sirna namung kemarung kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Werban Durna kula nak-nan sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten menika wonten negari Ngestina nggih anak Prabu Duryudana liwa pakang Prabu Karna ing awungga sarawu jengandika katuran karaharjan Koko Prabu Basukarna kawula nok-non nuningi yai sampun mboten kirang prayogi sowan kula tansah pinalenganing kawidadan sowan kula tebe saking rubeda kinayoman pangwasaning dat kang urweng dat saengga samangke kula kelampan sowan wonten negari Ngestina keparang kula ngaturaken salam taklim kunjuk ngersa paduka yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos ing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah kawula nok-non sampun mboten kirang prayogi yayi apa dene sira Dimas Kartomarmo prayogakno ngene ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Kartomarmo. Nok-non diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang rayipun Kartomarmo kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Wis tak tampa siadi ngaturke sembah. Ora liwat pangestu ningsun wratakno mereka danging sun ngawuh doang gantung sebo. Lan tatanan para kawula aja ngantun ing padha saur manuk. Jenenging sul diamba barake wigatining pasewakan. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngestina Dimas Kartomarmo hiyo. Nun mangke Rama Prabu Mandaraka. Sarawu jengandika Rama Prabu ingkang putra ing Ngestina ngaturaken pasegahan panakrami. Sarawu paduka Rama Prabu salya ing Mandaraka. Sesembahan kula Rama Prabu Salyapati. Jagat wasisaning Ubathara wayah Bathara jagat. Iki nggih. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh asung paseganipun anak kula mantu ing Ngestina. Karya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Mandaraka namung kosok wangsulipun keparang kula tiyang sepuh ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak kula ing Ngestina anak Prabu Duryudana kula tampi
handa dosaken suka marwata suta saha handa dosaken kasantosaning lair batos kula Rama Prabu Rama Prabu ing Mandaraka kasinggihan sabda paduka anak Prabu Ngastina saha sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana dene kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Rama Prabu Salya ing Mandaraka Rama kumalancang ing patrap dene katasipun kula menika minangka dados putra jengandika ngrawuhaken dhateng jengandika Rama Prabu Salya ing Mandaraka mila Rama Prabu sadherekipun kula mbabaraken wigati sing pasewakan boten lega raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina menawi dereng wonten wiyosing pangandika paduka kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ing putra ing Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka ila dalah jagat pasane Ngubotoro wayah betul jagat nggih kula nuwun sewu mesthinipun boten sisah paring pangandikan kados mekaten menika jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ingkang Rama ing Mandaraka kula menika dados pengayomanipun anak-anak kula Kurawa minggahipun dhateng paduka anak Prabu Ngastina langkung-langkung kula menika paribasanipun titik daging setampel getih setetes mukti wonten negari Ngastina inggih menika anak kula pun Banowati mila sampun ngantos katimbalan ing wanciri nadyan katimbalan ing wanci ratri ing Rama ing Mandaraka mboten badhe suwala malah sak mangke gandheng ing Rama menika sampun kepareng sowan wonten negari Ngastina wonten menapa teko paduka dadak hamboyongi sowanipun tiyang sepuh kados ing Rama ing Mandaraka menika menawi wonten payo payo katempo ing samirana lajeng sinten ingkang badhe angganggu damel dhateng kanalindranipun anak kula ing Ngastina agengipun menawi Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajaing rempon menika nalindra pundi ingkang wantun damel geger negari Ngastina mugi ambah baruna dhateng Rama ing Mandaraka nggih kula nedya nganglungaken jonggo nelingaken karna mastuti sabdo tomo paduka anak kula mantu ing Ngastina matur sembah nuwun Rama Prabu estunipun anggen kula hamboyongi dhateng jengandika Rama Prabu menika sejatosipun boten perkawis negari Ngastina menika badhe ketekan parang muka babar pisan boten namung benten kalanan padatan rawipun Rama Prabu Mandaraka menika badhe kula sugata pawarto ingkang saestu damel bombong penggalipun Rama Prabu mangrimiyin Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarto ingkang damel bombong manahipun Rama Prabu Mandaraka nuwun sewu pawarto menapa nggih lha kok beneh kelana dadi ingkang sampun mongko racak-racak menawi jejer Ngastina menika setunggal ngrenah wong tanpa dosa angka loro mateni Pandhawa angka telu nglamarke Saroja Kusuma ning ora tau kelakon menika adat saben ning kok benten kalian dalu menika Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang badhe damel remen penggalipun Rama Prabu cobi malah kaslakna toling raos kula tumuli kula midhangetaken sabdanipun anak kula mantu Ngastina badhe paring dawuh menapa nggih kula nedha nganggulaken jonggo nelingaken karena mastuti sabda tama anak kula ing Ngastina andrah ingkang buswita kasiring samirana mri sekar kadung kungas gandanya oh
yo Mondoroko wonten dawuh mboten kanthi kanyono-nyono mboten sabab saking menapa miwah wonten pundi asalipun Rama Prabu Prisa piyambak pendak-pendak Jawata badhe nurunaken kanugrahan sampun mboten kirang-kirang sanggane para sata kurang anggenipun anggayo kanugrahan menika kala wau para dhewe tansah gagar wigar tanantuk karya boten wonten setunggal kemawon Kurawa ingkang saged nggayuh kanugrahan. Nanging boten kados sak gedhagan menika. Boten kanthi kanyono-nyono. Inggih menika putra Paduka, Yai Ratu Banowati. Pikantuk kanugrahan inggih menika wujudipun Wahyu Pulung Ratu. Ingkang sak mangke boten wurunga badhe pinardawa kamulyanipun tedhak turun kula. Dados nalindra wonten ing nusa Jawi. Kados menapa bombonge manah ingkang tanpa pepindhan, nadyan boten kanthi sarana lampah prihatin, boten kanthi sarana lampah prihatos tapa brata, nanging dumadakan Yai Ratu Banowati pikantuk Pulung Ratu, Wahyu Pulung Ratu. Rama Prabu, kabagyan ingkang mekaten menika kula wau badhe kula aturaken mawi srana menapa. Menapa inggih kedah kula ngawontenaken robyan-robyan suka-suka parisuka mangun sukaning manah kawan dosa dalu kawan dosa dinten. Menapa kula kedah ngaturaken ucap syukur ngersanipun Gusti ing Maha Nasa. Rama Prabu, kula aturi paring dawuh kedah kados pundi lan srana menapa ingkang kula tindakaken menika angka setunggal dene tungkap ingkang angka kalih kula mboten kepengin wahyu ingkang sampun mapan wonten angganipun Yai Ratu Banowati menika oncat sang angganipun Yai Ratu Banowati syarat srananipun menapa kula aturi paring dawuh Rama Prabu Mandaraka ila dalah jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula mangripiyen nggih. Alon-alon nanggen kula badhe munjuk atur dasaripun kula menika wis dianggep tuwa. Mila menawi ngantos gerusah-gerusah nanggen kula munjuk atur menika mangke menawi klintu atur kula menika mindhak dipun isine-sine dening sagung para kawula sak negari Ngastina. Nggih, kula semanggahaken. Anak Prabu Duryudana paring dawuh Rama Prabu putra panjenengan Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan mongko mboten nglampahi prihatos mongko mboten nglampahi tapa brata pikantuk kanugrahan Pulung Ratu. Nuwun sewu nggih. Menawi cara kamanungsan liripun menawi cara lahir kula menika wong tuwa duwe anak wedok mongko entuk wahyu mestinipun kula menika seneng kula bombong kula gumbira manah kula menika menawi cara kamanungsan ning kula menika wis tuwa mula kula matur wis tuwa menika apa-apa kula petung apa-apa kula limbang-limbang menapa kemawon menika kula gelar lan kula gulung kula etung cara agal lan alus agale cara lahir aluse cara batin inggih nek cara agal saya mestine seneng wong anake entuk wahyu nanging nuwun sewu menawi cara batin kula menika malah tuwuh tandha pitakon. Tuwuh tandha pitakon. Anak kula Banowati menika prihatin ora tahu tapa brata ora tahu mongko dadi anak ratu ora tahu ngrasake lara lapa apa-apa sarwa kecukupan. Lah kok dipek bojoe ratu blegedu bandane seprapat jagat kados panjenengan menika menapa mboten nami Banowati niki wong sing kepomo. Mula ora tahu prihatin. Lah nuwun sewu pitakenanipun
wong wedok anak kula Banowati niku ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk wahyu niku napa sing maringi wahyu picak. Iye. Nuwun sewu. Napa sing maringi wahyu menika ora weruh, napa pancen wahyu niku jane kleru alamate mung mampir sedilo tumuli mengke oncat. Menika wonten pirangan kathah pitakenanipun. Inggih. Mlekek saking menika sarang panjenengan paring dawuh anak kula paring dawuh bilih. Ingkang putra pikantuk kanugrahan menika antawisipun pitados lan boten menika pitanganipun kula menika tasih sak traju, sak bobot. Tegesipun kula pitados ning ya ora. Sababipun ngaten lho. Rada kathah anggen kula badhe mujo atur, mboten dados menapa. Wong sing entuk wahyu menika pitataning jalma. Wong sing entuk wahyu menika mantasaning menungsa, unusaning titah. Iki to? Iki. Mboten saben tiyang saged pikantuk kanugrahan, menika mboten. Namung tiyang kang sampun netepi kewajibanipun kanthi tuntas, mongko tanpa cacat gesang wonten ing alam padang, inggih menika tiyang kang badhe pikantuk kanugrahan, jer sampun netepi dhateng kewajibanipun sing gawe urip kanthi rampung lan apik. Contonipun nek dadi ratu sing apik, nek dadi patih sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi dukuh sing apik. Menika mangke bakal entuk kanugrahan. Inggih. Menika cara kula lho nggih. Nuwun sewu lho, kula menika ya ora ngerti ning iso omong. Nggih, kula sumanggaaken kanthi Kanjeng Rama malah menika pitutuh tumraping kula. Nah, lajeng wong entuk kanugrahan menika syaratipun wonten tigang perkawis. Syaratipun tigang perkawis menika menapa? Syaratipun tigang perkawis menika lila, wani, lan kurban. Lila menika menapa? Lila menika ora saben wong iso nglakoni. Menika magepokan kalian gesang. Tegesipun ngaten. Lila urip ing alam padang dititahke karo sing maha nasa. Ngaten? Lila tegesipun ora duwe rasa panggresula, dititahke ning alam padang menika dadi wong melarat ya wani, dadi wong sugih ya wani, dadi wong cilaka ya wani, dadi wong bejo ya wani, dadi wong kepenak ya wani, dadi wong susah ya wani. Ora tau gresula menika tegesipun lila, sebab pitados dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Ning nuwun sewu, racak-racake menungsa sakniki nek kepenak sithik lali ngucap syukur karo sing gawe urip. Ning nek susah sithik wae gresula ngluputke karo sing gawe jagat menika racak-racake ngaten. Inggih. Le nyebut wae wah. Nganti entek ambek kurang golek menika susah sithik mawon lho. Mongko nek seneng nek lagi kepomo ngucap syukur karo sing gawe uripe ora gelem lali. Menika lila. Dados gesang wonten ing alam padang menika ibaratipun kaya wong dagang tuna andum bathi. Yen bathi bathine sapa sing didum, yen tuna sing dibakul apa. Wong urip niku ora pawitan, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Wong urip mung kari nglakoni urip bae kok dadak gresula. Inggih. Mongko wong urip ing alam padang menika diwenehi pikiran karo rasa niku gunane nggo budidaya supaya iso nglakoni uripe. Inggih. Mekaten Rama. Niku lila. Lajeng wani. Wani menika semang-semang samar-samar mengkugek menika sampun boten badhe sumanding. Tegesipun aku urip ning alam padang tumindak ngene kugek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengkugek kaya ngene. Menika sampun boten badhe dipun gagas. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mergo bener sejati menika wonten ngastanipun sing gawe urip. Bener pribadi menika tumrape awake dhewe, bener bebrayan menika wah gingsir. Saiki iya sesuk ora, saiki ora sesuk iya. Ning bener sejati menika wonten panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Mula sedaya tindak tanduking menungsa niku aja percaya karo sak bangsaning menungsa, ning percaya karo sing gawe jagat. Aku tumindak kene mergane kaya ngene iki tak pasrahke karo sing gawe jagat. Perkara bener karo ora kuwi gumantung karo sing gawe urip. Mongko racak-racake sak menika akeh wong sing kaya ponakane sing gawe urip, nggih to. Nek kowe ngene kowe salah, nek ngene kowe dosa, nek ngene kowe bakal cemplung neraka. Lah niku rak padha karo kaya ponakane sing gawe jagat. Leres. Lajeng ingkang pungkasan kurban
Kurban menika werna kali. Menapa kemawon? Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh. Paring payung wong kudanan, paring sandang wong kawudan, paring teken wong kang ora iso mlaku. Menika dana driyah. Monggo tanpa pamrih. Menika lungguh sing angger wonten mriki menika. Monggo tanpa pamrih. Cobi diunceki dhewe-dhewe. Racak-racake wong nyumbang saiki mesti njaluk dijoli donga, nggih to? Mesti njaluk dijoli donga. Nyong, kowe tak sumbang semene ning dongakno, mengko bali tumpuk mati ketikel. Lah pas sumbang menika kala wau sampun mboten lahir batin, wong wis dadi dol tinuku. Adol dhuwit nuku donga. Lah menika mboten sah. Nek menehi ya meneh ana ibarate piyai mbiyen padha ngendikake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh nek tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh ning sakniki mboten nyumbang dite dijereng difoto diurehke wong pirang-pirang men ketok wong nek duwe anu duwe rasa dana driyah sing gedhe inggih menika sampun mboten sah monggo anak kula Banowati menika aja kok nyumbang tanggane duwe gawe wae aku nyumbang semene sok baline kudu semene menika ditung. Lah kok entuk kanugrahan menika nuwun sewu lho. Rak nama kula lajeng tuku tandha pitaken. Kurbaning batin. Kurbaning batin lumembak semende dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat manembah anut dhateng dawing sing maha nasa, anut kapitayanipun piyambak-piyambak, aja suk-sukan rasane, aja ngluputke panembahe wong liya menika cekap. Inggih. Ngaten Kanjeng Rama. Tigang perkawis, lila wani kurban menika sithik mawon ora ana sing nyantel ning Banowati. Kok entuk wahyu pulung ratu mila pitakonanipun ing Bapa ing Mandaraka nuwun sewu lho nggih. Apa ratune kuwi picak utawa dewane kuwi ra weruh? Ing atase menika kanugrahan kok marang Banowati. Eh, matur sembah nuwun. Perkawis menika kula boten mangertos ingkang wigati Yai Ratu Banowati sampun wikantuk kanugrahan. Paman wonten dawuh ingkang angka kalih kados pundi caranipun supados wahyu menika langgeng mapan angganipun Yai Ratu Banowati sampun ngantos suncan saking angganipun Yai Ratu Banowati menawi cara kula gampilke mawon nggih sapa sing kerep entuk wahyu menika kedah dipun pejai amargi tiyang menika mangke ingkang badhe ngrebut wahyu saking angganipun ingkang garwa pun Dewi Banowati. Ning nek tiyang utawi satriya menika ingkang bola-bali entuk wahyu tumuli dipun sirnakaken saking lumahing bumi kreping langit menika kula kinten wahyu sampun boten badhe oncat sing angganipun ingkang garwa Dewi Banowati mergi wong sing kerep entuk wahyu sampun boten wonten menika atur kula kusik-kusik sengguni kula wonten dawuh coba aku tak takon karo kowe wahyu kuwi mapane ning nggon suci wahyu kuwi mapane ning nggon sing apik. Lah iki malah ana pitakonan, wahyu kok mapan ning Ngestina. Kose to? Ngestina ki rak kedung-kedunge wong elek. Kedung-kedunge wong goroh. Kene iki papan dulunge wong angkara murka. Ora jeneng aku ngilani dadane anakku mantu Duryudana. Aku guneman karo kowe sengguni. Inggih. Ngendi saiki aku tak takon ana jamak lumrahe wong arep kedulungan wahyu, wong sing kepengin wahyu mau ora uncat kok dadak mateni sak pepadane urip. Ora aku tak takon karo kowe, Wangsulana. Menika namung usul kemawon kok. Menawi dipun agem nggih monggo, menawi mboten nggih mboten menapa-menapa. Nggih, matur suwun Pawan Bawaduna. Wonten dawuh kan? Bawaduna gadah iku pertikel kados undi? Bab menapa? Babakan kanugrahan menika kala wau. Oh, panjenengan menawi dawuh kaliyan Bapak ing Sukalima, nek perkara kanugrahan menika nuwun sewu, menawi dawuh ing Bapak ing Sukalima menika klintu, nggih, klintu. Klentunipun kados undi. Nuwun sewu, Blaka Suta kemawon blak utang terus terang. Kula menika satunggiling pandhita ingkang boten pitados kaliyan kanugrahan. Kakang Durna, pripun Dewate? Sampeyan iku pendhita nek omong aja ngawur lho. Pendhita kok ora percaya karo kanugrahan. Lho, nyatanipun kula nganggo dasar. Dasar sampeyan napa? Saniki kula takon karo sampeyan. Wong sing bendina padha ngluru kanugrahan, wong sing bendina padha ngoyak marang wahyu mau. Aku tak takon, wahyu kuwi bentuke apa? Apa bunder apa kotak? Apa warnane ijo apa warnane abang? Kabeh mau ora iso dicandhaki, Dik Patih. Kula sebenarnya aku ora percaya karo wahyu. Nyatane aku ora entuk wahyu ya dadi pendhita kondang monyor-monyor.
Lho, wahyu kuwi ora wujud. Nah, jeneng sing ora wujud kuwi ora iso diarani lan ora gampang dipercaya. Ngono. Selagine demit kowe sing ora percaya kok sing durung weruh. Apa meneh wahyu? Mula nek takon perkara wahyu kanugrahan karo Bekantuna, menika klintu, Nger, mergi kula mboten pitados kan kanugrahan. Tumrap kula kanugrahaning ngurip gesang wonten ing Madyapada menika nggih kanikmatan derajat pangkat bondo donya menika cekap. Ora usah perlu gayuh wahyu werna-werna. Wahyu cakra bawana, cakra manggilingan, apa kuwi nyatane ora? Ora tau iso digunakake paedahe. Nyatane Janaka menika entuk wahyu bola-bali ya dadi mantasaning titah dadi pitataning jalma. Niku pambudidayaning Janaka dhewe ora kok perkara wahyu. Wela. Sampeyan kok sajake ngayal. Mboten perkara ngayal, penemu niku dhewe-dhewe aja dipaksa. Penemu kula ora percaya wahyu kok sampeyan maksa kali kula. Merga kula wis weruh buktine. Buktine napa? Nek wonten pilihan lurah menika kawula direwangi turu ning pinggir sawah. Ming butake kepengin weruh clorating wahyu. Oh, kurang gawean. Kurang gawean. Ha turune omah wae ngeloni bojone kok dadak turune tengah sawah ngapa? Adem-adem koyo ngene kok turune ning tengah sawah. Ning nyatane wonten sing weruh kelip-kelip. Niku dudu wahyu niku wong golek kodhok. Sampeyan ampun maido. Nyatane wonten weruh mak clorot. Mak clorot wae lampune ning bathok kok. Anggere noleh ya clorot, noleh ya clorot. Tur malah niku dudu wujuding wahyu Depati. Niku sing jeneng lintang alian. Oh. Sesuk nek mboten pitados, nek niki pun digempuk anu diberesi kabeh panggunge. Manglekar teng tengah-tengah lapangan niku. Mengke jam siji ra clorot-clorot. Niku jenenge lintang alian. Kok ngono kok wahyu kok dipercaya. Wong nyatane clorote tiba ning daleme sing jago lurah ya dadi tenan. Niku jangkep bener. Wah, sampean kok ngeyel banget to. Mboten perkara ngeyel. Saiki kula tak takon, wahyu niku wujude napa? Wahyu Pulung Ratu sing di sing mapan teng anggane Dewi Banowati niku wujude napa? Ya ora ngono sing ngerti. Sing kenggonan wahyu dhewe ora ngerti wujude apa. Lho, cepi. Nek pancen wujude bunder, kaya ngapa? Apa-apa? Wernane abang. Nek abang niku dudu wahyu, niku teluh braja. Nggih, pun. Nek ngoten sampeyan duwe penemu dhewe. Duwe penemu dhewe. Saniki penembune pripun supaya wahyu niku mboten loncat saking angganipun Dewi Banowati. Nuwun sewu, Ken. Wahyu menika mboten sah dicomplot tatik. Sampun kajengipun wonten mriku kemawon. Nanging menawi mangke loncat, mboten badhe loncat. Wahyu kok pindah-pindah kon. Wahyu kok ora kerasan. Wahyu kok ngontrak kok bendina pindah-pindah. Wahyu menika menawi sampun mapan angganipun para titah inggih sampun menika kemawon. Mboten badhe oncat. Pitados kalian kula. Mbok menawi mangke ngantos oncat to, jonggonipun Begawan Durna ingkang kinarya lintu. Kakang Durna, pripun? Sampeyan nek omong aja sak kepenake lho. Nek nganti wahyu oncat tenan, gulu sampeyan sing dinggo ijole sampeyan mengke selak. Mboten ajeng selak. Kula niku ora tau kok gara. Lah wingi nika ngapusi kula pisan. Sing dek emben pindho. Padha mawon sampeyan iku bola-bali apus-apus. Dados wahyu mboten dipun menapak-menapaken. Mboten sah dipun menapak-napake. Sampun pitados kalian kula. Pokokipun waton para nayaka punggawa negari Ngastina menika sami tetugur kemawon njagi dhateng garwa Dewi Banowati. Menika wahyu mboten badhe oncat. Ngaten Bapak Tuna. Inggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga badhe paring dawuh menapa, Yayi? Mboten badhe arubur-rubur pisang. Dateng menapa sampun dipun kendhikaken Rama Prabu ing Mandaraka. Namung kula kinten cocok kalih pamanggihipun ing Raka ing Awangga. Wahyu menika mapanipun wonten papan ingkang suci. Wahyu menika mapanipun papan ingkang sae. Nadyan lenggah wonten angganipun titah kemawon, tertentu titah menika lair batosipun inggih siji. Lha iki sak menika Yayi. Menawi dharatripun ing Raka ing Awangga wiwit dinten sak mangke kedahipun sata kulawu miwah paduka Yayi Prabu kedah saged supados sak mangke sampun tumindak ingkang boten sae langkung rumiyin. Tegesipun supados wahyu mangke tetep betah mapan anggenipun ingkang garwapun Dewi Banowati. Menawi boten wonten ingkang tumindak boten sae tartemtu sak mangke wahyu badhe langgeng nanging mlai wonten salah satu giling nayaka punggawa Ngastina ingkang tumindak ingkang boten sak mesinipun kula kinten boten dangu menika wahyu ki bakal loncat Yayi Prabu Ngastina. Sikra-sikra yen permana kanca
Sikro ngrakit nawang sesongko nalindra mbak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong ong kurdo kuro reka kiri kiri ron nanggono magawiyo gelari ro bang bang ong ong si demat daling pasir makan agung nalika semantun sampun midhangetaken pangandikanipun para sepuh negari Ngastina ndadosaken jibek penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Kelenggahi kanyupin kok wardu kanyut ujar wang ganten wardu jar wang ngecokna durung abang idwa durung manding dasaring pertolo. Kasaru geger njaba pihak ngarsa tamping muri kok sebanipun amu apa to kang dadi darunane. Ora numacan sukrange gajah medhun saka wantilan. Kejawi namung sewanipun wonten Alindra Yaksa ingkang wantun miyak sagung kang samya sumewa. Minggah wonten ing Datulaya drajak-drajak akarya kaget kang samya winunga mambreng ombyaing para kawula ing kanca piyak piyak ana daya minggir dalan-dalan. Sinongwati jagat kinari among
tambah ing samudra Kanggeng awita dedenceng dencengan bung Paman Arya wonten dawuh nggih. Wonten satunggaling Nalindra Yaksa ingkang minggah madyaning Datuloyo. Menapa menika tasih sumitranipun paman kula Sujenar? Nadyan kula nembe mangertos sepisan menika nggih. Biasanipun adat lupiya ingkang sampun kelampah menawi wonten Nalindra Sabrang utawi Nalindra Yaksa menika siswanipun Kakang Durna. Apa iki muridmu Kakang sing sumusul marang sampeyan? Aja ngawu gawar ngawur Dek Patih. Arep aku ki seneng napa? Murid saka Jaban Rangkah, tegese murid saka sanjabaning negara Ngastina ning aku durung tau duwe murid. Wujude buta kaya ngene iki. Siji mbeborosi. Mergo mangane ya ora ukuran tenan. Tiwul ya doyan, sega ya doyan. Wah wis. Pokoke ngententake pokoke. Iya, dudu kae. Dudu. Muridku ki kabeh iket-iketan. Oh. Ora ana sing nganggo mekutha kaya ngene iki. Iya, Kakang Durna. Nggir, menawi pekaten menika dereng wonten ingkang mangertos tumuli katimbalana saking negaripun dilan sinten jejulukipun? Kisana. Aja kira ingsun tumampu yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Siro kuwi Nalindra saka Kendilan sapa jejuluke? Lah. Nuwun sewu sinuwun aja gelo penggalihmu yen to aku ora basa kelawan sampeyan. Yo ora dadi ngopo. Sebab aku urip ning alam Padang dikeparengake ora basa marang sapa wae. Ora dadi ngopo siro kuwi saka Kendilan sapa jejulukmu? Yen sampeyan dangu kelawan aku kuwi mburi saka ing negara Guwa Kerata. Wonten ingkang sudi mestani kelawan aku Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu Duryudana? Ora ana loro. Ingsun ingkang jejuluk Prabu Duryudana. Wah, lha dalah. Yen ngono bener nggonku kedarang-darang. Kekalangan maloya ngupaya negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Prabu Kumbara Yaksa, ya pancen bener. Sira wis sowan ning negara Ngastina. Ya, sinuwun ngaturake sembah bektiku katur wis ndak tampa. Ingkang sabanjure ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Pendak-pendak aku sowan ning sewijining negara mesti ngaturake telung perangan. Ngaturake telung perangan apa? Ora jeneng pamer. Nanging aku wani ngaturake siji kecelaping cipta, loro guna kasantikan, telu aku kuwi saguh bantah marang sapa wae utawa leceting wicara. Kecelaping cipta tegese piye? Aku dadi ratu nadyan buta nanging aku ratu pinter. Iso ngerti marang lelakon sing aku ora ngerti lan iso ngerti lelakon sing bakal kelakon. Lejeting wicara, aku saguh bantah ngelmu karo sapa wae guna kasantikan. Aku saguh adu atos sing balung leting kulit didu karo sapa wae. Aku ora bakal mundur. Kumbara Yaksa, ana dawuhmu apa sinuwun? Aja mengkandhek ana ing pangucap naing kababaro dadi pakarti. Tegese piye? Aja mung bisa pamer nanging kudu mbuktekake sampeyan arep dangu apa. Yen pancen kowe ngerti sadurunge kowe teko iki mau aku ngrembug perkara apa. Woh lah dalah yo semune sampeyan jajal karo aku.
Sinuwun, sadurunge aku sowan iki mau sampean ngrembug bungah penggalihmu mergo garwamu kedunungan Wahyu Pulung Ratu. Saka seneng-senengmu nganti sampean ngrawuhake mara tuamu nalindring Mandaraka Prabu Salya. Ning bareng tekan kene Prabu Salya sajake ora percaya yen to putrane entuk Wahyu. Ya ngono apa ora? Jagat Dewa Bathara paman wonten dawuh. Ngestina ketekan wong pinter. Welah dalah. Kok ya bendina ana wong ngene iki ngono iso wuwuh kekuataning wong Ngestina. Ya, Patih Sengkuni. Lho. Sampeyan wis ngerti karo aku? Wis. Sampeyan Patih kondang ning negaraku. Welah, apa kondang perkara asmara nggama? Dudu. Kondang perkara asmara tantra. Dudu. Kondang gone olah marang kridaning Pranata Kawula. Kuwi ya dudu. Kondang apa? Sampeyan Patih kondang megatke wong omah-omah. Wis, aja mbok teruske, aja mbok teruske. Aja nganti-nganti kewiyak wadiku tekan dindi. Yen ngono sampeyan ya preso. Sapa wae sing lenggah neng kene? Sampeyan arep buktekke mara kake takono. Sing lenggah neng mburiku iki sapa? Mara tuane Prabu Duryudana nalindring Mandaraka Prabu Salya. Dek nom jenenge Narasoma. Edian. Sing lenggah neng mburimu kuwi sapa? Iki Pendhita Durna, pandhita ing Sukalima. Sak tenane iki mono dudu wong Kurawa ning wong Neneka. Lho. Kowe ya ngerti? Ngerti. Dek nom jenenge dudu Durna, jenenge Kumbayana. Tur pasuryane ora kaya ngene iki. Pasuryane Kumbayana biyen bagus cakrak sigrak. Dheweke duwe kegayuhan kepengin dadi wong sekti dhewe sak donya. Welah, bener Kakang. Bener arep ngapa? Lho. Aku iki ming takon kok. Lho, nyata kok. Aku mbiyen jenenge Kumbayana. Aku siswaning Rama Bhargawa. Mbiyen aku kuwi padha nunggal guru karo Nalendra Pancala kalawan Sang Mahatmurshi Warabisma. Mong aku sing didangu. Kumbayana, kowe pengen apa? Kula namung kepengin dados tiyang sekti piyambak wonten ing jagat menika. Mboten wonten ingkang ngungkuli dhateng